ono kaki sarkawi ngobrol karo main. Senajan isun gak pada bae maemona, isun gak pada bae pasti tinggal mati nih. Jare kisar kawi ya wis sekilat penen bayi sing arep ngomong karo awakku. Yen awak kira ada di sawiji karo isu, tepung dadi jodone kapriben atine. Jare kaki sarkawi yen gelem ngomong yen ora gelem ngomong coba ngocar. Jare kaki sarkawi coba ngocap nanging jare maemuna arikulasi wong wadon. Syukur pisan yen sampean rimani ngawak kula. Nanging isun si terus terang dendeng gedang bae kang sarkawi kulaku semelap kaya suci. Ora sanak ora sedulur ora kadang ora famili, wong tua wis ora anak kabeh laki sing diganduli ninggal dunia. Sing kono kaki sarkawi yen ngocap pak keder temen isun kuwi ari bliwale ya salah ari wale ya keder. Nanging yen bliwale isun ku salah si kuwayang temen yen tekamu mamai menang rasa kenang kaget. Jare kaki sarkawi isun lebih baik terang-terang kukogan wong wadon arep suka terima si suka terima mangsa wulunga ora ya mang ya. Suka terima mangsa jare kisar kawik maimuna aja buru-buru awak kira tuh suka terima karo isun. Isun arepan kanda dingding gedang wawalean ning omah kudu anak loro lanang kelawan waduh. Ditinggal mati ni wong wadon ditinggali anak loro lanang kelawan. Sing lanang arane Saeda, sing wadon arane Saeni. Awak kira suka terima beli yen mongkon ngurusi bocah kang loro. Jare maimuna ai kang sarkawi ari kula si wong wadon kang ana paribasane yen emaning babone kudu emaning titike. Yen kula demening sampean bapane kudu sayang karo anake. Jare kisar kawin ngucap lebakin sing arane wong wadon kena di met keturunane rasane. Jare kisar kawin mugane awak kira kaya konon.
Maimunah syukur pisan bakal isun ku nemu kang gantine bocah kang. Sing kono kisar kau kaya-kaya isun ku nemu gantine bokeng bocah kang ninggal dulu. Jare Maimunah kang sakawi aja melang aja watir aja diat watir anggap anggap anak walon tak anggap anak dewek baik. Apa maning kula beli dua anak beli dua keturunan anak sampean tak anggap anak kula dewek baik kang sarkawi. Aja watir-watir dianggap anak kualon kang. Kula dudu wong wadon-wadonan kula sing sebenere wong wadon sejati sayang dengan anak laki. Kula wong wadon sejati sayang karo anak karo laki kang sagawi. Dari kisar kawi awis nawak kira bener-bener sih. Hayu pada balik buta kaloro pada ngedeni. Kaki sarakawi sebenernya belanja kanggo matang kurang ini belanja aneh bloli oleh wong wadon. Bocah sing loro sing pada nangis ngarep arep bapak. Kang Saida bapakku ora teka-teka temen lah. Tori bapakku tegel temen kang ninggal kula sing karo kula karo adi bae lakas yang batu riak kang. Nanging bapak kualangan apa ora balik-balik dua. Si gegenget cerita kisah rekawi lentab-lentab ngiringakan wong wadun kang denok ayu rupanya. Yen ngucap pajere bocah kon loro kang Saida, tuli bapakku nggak wau wadon sapa sih kang. Jare bapakku arep belanja. Kenang apa? Nggak wau wong wadon belanja aneh beli gawa kang Saida. Saini, kang Saida dewek dulu ngerti. Yah mengkobai takoning bapak yen wis tekaning sajroning ngono. Sing kono kisah rekawi setekani ning omah manjing sejero ning omah. Bocah sing loro padang udah takon kabe. Jare Saida karo Saini. Bapak, jare bapakku mangkatin pasar belanja kanggo matang. Belanja aneh bloli nanging bapak nggak wasa biji wong wadon wong wadon ni siapa bae. Jare kisar kawi rupane kaget ya cung yen ngocap bocah kang ro. Bapak wis bisa gemuyu kang Saida. Moko bapak pengen ngobrol ya cung karo awak kira kelawan bayi Saida. Aduh kacung Saida. Ajak kaget cung kin wong wadon pulang
jare sadak karo saeni. Ari kula si bapak wono setuju wae cocok mangsa. Sing penting e maning kula karo adi. Sing kena kanggo nunute kula sing karo adi Reki Sarakawi aja watir cung, bapak wis oli milih wong wadon sing sejati. Jareki Sarakawi sopono cung nepangaken karo mimini rarane Siti Maimuna. Kono bocah loro pada salaman nepangaken ngenalaken karo mbok kuwalono. Jare Maimuna kacung saedak kelawan mbok saeni. Aja dianggep mimi kuwalon, anggepen mimi nira dewe. Aja watir mimi kubli eman karo awak kira. Singkono Maimuna sayangi kudu bilang si anak tua. Ora dicara-cara anak tua lon, dicara anak dewek bae, anak dewek bae. Cangeng cerita bobade wong dong. Jare nini lemek kang Sarkawi wong urip cukup minggu mabar. Coba sampean kumangkat tau usaha kanggo makan anak sing loro. Aja watir bocah sitak sayang mangsa burung. Kawin ngucap pancin bener Maimuna. Ya wis mangko isu narap pangkat usaha siram meneng ning ma open anak-anak isin singlo. Sing kono kisar kawin permisi karo anak sing loro. Bayi karo kacung saeda siram meneng ning ma karo mimi nir. Bapak arep mangkat usaha kanggo mangane awak dhewe. Sing kono kisar kawis permisi karo anak karo rabi. Nanging jare saida cuan bapak jak laleng ya pak. Sing sering barik sing sering kelingan ing kula sing karo adila. Kono kaki sarang kawik loyong mangkat usaha bocah loro ditinggal. Gancang yang cerita bobadi wong dongeng. Hari mau si lagi anak bapak ne emane berkira. Nanging sak loyonge bapak. Nanging sekloyonge bapane langkah sayang sama sekali. Bocah sing awit kloyonge bapane sing awit rong dina telung dina sampe ngumpak maminggona. Ora dipae mangan. Jare bocah kang loro kang saeda mimi buka yakinin temen orang nerongo penang adang-adang. Kulak wis pengen mangan wetenge peri kang saeda. Dani mapaku ya ora teka-teka mimi ora adang.
basane sa alus-alusane godong waru. Sa lemes-lemesane godong lompong pasti gatel mangsa wudu. Sing kono mae munar rupane kaya musuh kaya maru. Ilang bocah kang loro. Mae munar saeni saeda. Coba rongokaken. Sida menang minggu maya, Mimi arep mangkat ning pasar. Oke, tunggu nana. Berasa kati kelawan duit seblendo. Lamun sira wani ganggu-ganggu, berasa kati duit seblendo. Awas tau rasa tak hajar mangsa. Sing kono mae munak royong mangkat ning pasar bocah kang loro ditinggal ning ditinggalin rumah, ditinggalin berasa kati duit sablendo. Nanging bocah loro sekloyonge embok kualon. Saeni nangisi kaya grantang duka kula ku kampung. Kang Saida, pengen mangan kang. Wetenge peri. Mimiku tegel ya kang, beling ngupai-ngupai mangan. Kang diatengi bayu kang, berasa kati duit seblendong kang, butuh pelabuhan kang. Singkono saida ngurungokaken adine nangis gaya grantang. Saya bertegel, saya sesek atine. Duh, apa maning saya ini sing masih cilik. Senajan isun sing wis dewasa ngerasa kenang periweteng. Wong pengen mangan peteng dia. Sing kono bocah kang loro tetangisan saking ditegele saida. Jare saida, iyah dipikir-pikir maning tibang bok walon. Kudu-kudu isun mati kenang bok walon bekat wis nasib. Daripada delang adi wadon mati kenang beli mangan. Duh Mimi, kang ninggal dunia. Uga kang waspada ngawasi awak kula. Kang karo adine. Sing kono saeda ngateni berasa kati. Duit sing seblendong kanggo belanjae. Kelalen ning pesenanane mbok walon mau. Sawise ngatengi brasing sekati duit sing sebendong kanggo belanja. Bocah sing loro sawise mangan pada turu kelempon saking weteng tembeke mambu sega. Aduh badan. Nasib teman yang kaya kene lah. Sing kono bocah kang loro pada turu lali saking weteng tembek ngalami wareg tembek mangan sega. Enak-enake bocah loro lagi pada turu mbok walone tekasing pasar. Ngelengaken pating bletak ana sega. Ana piring pating bletak. Mbok walone ngamuk sawaya-waya. Ngiseni temen anake wong modar. Ngiseni temen turunane wong mati. Ora kena dididik, ora kena disayangi, lan ora kena dieman nesu. Kumawani ya. Semono dipeseni diamanati poma aja wani-wani ngatengi berasa kati. Sing kono bocah kang loro diajar, dilarak setengah mati, digebugi anteman.
Aduh, Mimi. Kula ampun, seratus ampun, seribu nuwun. Aduh. Aduh Mimi, kulaku di batin ya mati pas rapatin jaluk kuripmi. Kulas jalan dari masa. Aduh kang saja. Kula nerima salami arep diapa kenang pasan. Kono pecah loro lagi pada nangis jajaran teman-teman bapaknya tak atas usaha. Singkono kaki sarap kawin dilengakan pecah loro lagi pada nangis sasah nimbat. Jare kasar kawin kenang apa cung? Saya ini kenang apa lo? Pada nangis ya Allah ya Robi. Pada bertem kabe, pada gesang kabe dia apa kenang? Sedurunge bocah loro jawab mai mulang jarak sejeroning omah. Kang Sarkawi coba meni sampean. Aja buru-buru nakoni anak sampean. Rongokaken sekini sing arep ngomong pilih satu di antara dua. Sampean berat ning anak isin pegaten. Sampean berat isin bocah kang loro buangen. Sing kono kisarak kawin melengak baik kederet men isun arep buang anak sayang anak arepan buang rabi bongkat brinemu maning sing gebleng kaya kono isun ku mana mene berat temen mana mene berat sing kono kaki sarkawi pikir-pikir ya tibang anak anak paribasan nuru rabi angel ya berat-berat sepira maemuna sirah kepengen nyingkirakan bocah sing loro iya kang sarkawi yen mak konon sakin sirah coba gawea sajen gawea bubur abang bubur putih serabi abang serabi putih jabur warna putih. Tukuat ceting anyar loro, tukuat gawe tumpeng. Mako waya jam telu bocah loro ditangekaken di bebodo diajak ning pasar. Singkono maemunan nuruti kecapane kisar kawi. Kisar kawi singkono maemunan gawe sajen. Gawe serana sawise bengi waya jam telu. Bocah lagi turu loro di tangi kenang kabe mebodo diajak makan nimpas. Jare kisar kawi ayunok makat di pasar karo bapak mangane ning pasar ya cung yang kosing ana wong dagang sate. Sing kono kisar kawi mangkat gawa bocah kang loro. Sing awit waya jam telu bengi mlaku sedawan ning dalam. Wis pirang-pirang pasar diliwati an teman-teman. Allah. Jare bocah kang loro bapak, jare kulire ning pasar, ning pasar wis pirang-pirang diliwat karo. Jare kisar kawin kucung ning kanan ning ngarep ya. Pasar wis bus tegal bus lubung majingan kisar kawi bus tegal bus lubung maksudin buang bocah sing loro jare bocah sing loro dua pas sikil cilik dapat sisri tanjang kesrimpet ning papadang kesandung ning raratan kau arep lirik ning endi jare kisar kawi ya wis sok pire ning kene ya sok arep pada mangan-mangan siram nang ning kene sasoreng kroyo
juta. Bocah loro digawaning setengah tengah nala. Bocah loro digawaning tengah tengah. Jari kisar kawi kejer temeni sunarap ninggal bocah sing loro. Katun matani patimpa lolong. Sing kono bocah loro lagi pada mangan. Pengen nginum bapak. Jari kisar kawin bocah pak lepakin kesempatan isun pura-pura makan lumbanya. Parat ninggal koyong bae katon matane pati melolong katon matane pati pendelik sing kono bapane mangkat turu banyu nanging diteka-teka jare saeni kang saeda bapak diteka-teka temen jare lurutan rubanya. Padahal kisar kawin dudu saking rubanyu sing aja ninggalaken kesempatan ninggal bocah kang loro. Ninggal bocah kang loro jare saedah yen ngucapan nok saedah. Ya arane bapak bener-bener ninggalaken isun lah buang isun karo adik. Sing kono bocah loro tatangisan setengah ngalas. Haduh bapak dasar tegel temen. Dasar tegel temen. Kayak kurun jawis nok ayo mangkat nubang. Sing kono bocah pada mlaku setengah ngalas. Sing maksud guru bayu kepengen minum ketemu karo sawijining kaki gakilan. Sing kono ladala ana bocah loro ning tengah-tengah ngalas. Are pada mendicu jari saya aduh kaki kulaku terus terang bae jaluk tulung ning sampean ning kulaku lagi nyandang sengsara lagi nyandang sengsara dibuang ning wong tua lanang ning. Bocah loro digawaning kaki-kaki. Aduh.